Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngira anakku sing tak tersenani kelas 5 Amr, Ubay, Bilal lan Anas. Alhamdulillahirabbil alamin, ana ing kalodhangan minggu iki bocah-bocah bisa ketemu meneh karo Pak Yanto ana ing pasinaon kebudayaan Jawa. Nah, ana ing pasinaon kebudayaan Jawa sing pungkasan utawa sing keri iki ya kuwi bocah-bocah gunakake utawa praktek ngagem jari. Nah, sekelingan jari sing diwiru minggu kepungkur. Nah, ana ing kalodhangan minggu terakhir iki bocah-bocah ayo coba padha praktek nggunakake jari sing wis diwiru. Nggih, coba dipriksani bareng-bareng anggone utawa carane nggunakake jari iki. Coba. Nah, iki sing jari wis diwiru minggu kala wingi, minggu kepungkur. Banjur dipraktekke cara nggunakake utawa ngadem busana jari kanggo piyayi kakung. Ya kuwi jari digelar, dicekel pucuke kiwa nang tengen. Banjur asto utawa tangan kiwa mlebu ana ing tangan tengen. Banjur ditutup karo wiron sing wis dadi. Nah, dadi posisine kaya mengkene, Cak. Tak balangi meneh, coba diperiksani. Jari digelar pucuk tengen lan pucuk kiwa dicekel, banjur ditangkepke. Sing tangan kiwa nangkep nang tangan tengen, banjur tangan tengen tiba ana ing tengah-tengah pas karo wiron. Nggih, banjur dirapetke terus supaya jari kuwi ora mlotrok utawa ora udar, bisa ditali karo tali rafia utawa stud. Yen nang omah kagungan stagen, bisa nganggo stagen. Nah, iki stagen, stagen lontong. Carane gunakake kurdi puter. Nah, kaya biasane rikala praktek ana ing kelas. Nah, banjur enteke diparingi peniti. Nggih, sementara kaya mangkene ya dipeniti. Nah, wis dadi. Pas wirune nang tengah. Kaya mangkono, ya, sing putri uga padha wae. Sing putri mengko kaya mangkene nganggo stagen, stagen biasa. Beda karo stagen kakung. Yen ora stagen bisa nganggo tali utawa rafia. Oke, mekaten pembelajaran bab ini busana adat Jawa khususnya pelajaran wiron lan gunakake sandangan kanggo piyayi putri lan piyayi kakung. Nggih, coba sugeng angane tugas praktek gunakake jari lan stagen.